Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu as-sa'adata al-haqiqiyyata fid dunya wal ukhra. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya sami pinaringan pinten-pinten kanugrahan peparing saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga kula lan panjenengan sedaya kecarang-sareng sami rawuh ngempal wonten ing majelis pengaosan menika. Mugi-mugi anggen kita sami sesarengan dari akan pengaosan menika saestu-estu saged dipun catet dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Mugi-mugi anggen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Mula saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasan al-fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubti'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Allahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, pengaosan ingkang kepengker berhubungan kalih soal al-bastu lan al-qabdu, keterangan saking Syekh Abdul Qasim Al-Qushairi. Panjenenganipun dawuhaken bilih napa qabdu, kesusahan, kesulitan, napa nggih mengkerete ati niku kadang-kadang mboten dipun ngertosi dening sing nglampahi. Kadang-kadang tiyang niku atine mengkeret tapi mboten ngerti sebab napa. Serba wedi, serba mboten penak, sak tiba-tibane niku serba jiut. Tiyang sing ngeten iki sing sae taslim
pasrah sumarah mawon ngantos berlalu dengan sendirinya. Mergi sing kathah suasana sing serba kalut, serba sulit, serba boten kepenak teng ati niku lek tumandang napa-napa sing kathah malah nabrak-nabrak. Mergi pancen wonten wekdalipun tiyang menika kedah ngraos jembar, wonten wekdalipun tiyang menika kedah ngraos sulit, ngraos sumpek. Mergi Allah taala dawuhaken wallahu yaqbidu wa yabsut. Wallahu ta'ala Allah iku yaqbidu nyengkerem sapa Allah wa yabsutu lan jembaraken sapa Allah. Nah, kadang-kadang wali itu waqat yakun tasih terusipun Syekh Abdul Qasim Al-Qusyairi waqat yakun lan kadang-kadang ana apa bastun tinemu apa bastun bastu waqat yakun lan kadang-kadang tinemu apa bastun al bastu suasana jembar. Yang itu kan tumeka apa bastu oleh tumeka baltatan kelawan dadaan. Sami bungah itu kadang-kadang tekone dadaan. Nggih. Wa yusadifulan nepai apa bastu sahibahu ingkang duweni bastu nepai faltatan ing kaya barang nemu. Faltatan itu apa nggih? Nggih kaya barang nemu ngoten. Kaya barang nemu sing sak tepake ngoten. Sak tumibane. Faltatan sak tolehan. Sak tolehan itu tegese perubahan dari mboten penak nang penak niku cek ngoten lho maksudnya niku mboten ngertos prosese maksudnya. Mboten ngertos prosese. Layak itu tegese ora ngerti sapa sahib. Lahu kedue bastu ora ngerti sababan ing sebabe. Sababan ing sebabe yahuzu kan bisa ngubah-ngubahaken apa sebab sahibahu ingkang duweni bastu. Artinya sebabnya apa kok moro atine berbunga-bunga, atine seneng, moro rasa jembar, kaya sembarang kalir iki gampang. Nggih. Niku kadang-kadang mboten paham. Sing ngawaki diri lho mboten paham. Wayas tapi zuhulan tegese bungahaken apa sabab yen sahib. Istafazan itu kaya lepas bebas ngelepas kaya pun nggih dadi nggih bunga kancane do susah ndek bunga dhewe ki ditakoki apa kok bunga ya ora roh sebabe. Nah, yang sing ngeten iki mudah ngati-ngati fasabilu Pasabilu sahibihi mongko utawi dalane wong kang duweni bastu sing model ngeten iki iku asukunu anteng wa muraatul adabi lan jaga ngreksa tata krama. Tinggi hampir lali pas bunga sembarang kalir penak salat iso khusuk wiridan rasane iso nges ngoten nggih. Niku ampun terus Ita itu rumangsane niku usahane ndeke. Semua aku banyak ku tirakat wis suwe kok. Niku kadang-kadang lali ngoten niku. Mergo fa inna fi hadzal waqti mongko sak temene iku tetep ing dalem iki wektu bungah ngeten iki. Ing dalem iki wektu bungah lahu iku tetep kedua hadzal waqti apa khatarun bahaya azimun kang agung. Iki suasana ngeten iki suasana sing bahaya banget. Mulane
niku enten hadis nggih kullun nasi halka illal alimun wal alimuna halka illal amilun wal amiluna halka illal mukhlisun wal mukhlisuna fi khatarin azim. Wong kabeh kuwi padha rusak kejaba wong pinter. Wong pinter kabeh rusak kejaba sing gelem tumandang. Wong tumandang kabeh padha rusak kejaba wong sing ikhlas. Lah wong ikhlas itu dalam bahaya besar. Mergo nalika wong niku ikhlas berarti lepas saking ikatan-ikatan saliyane Allah. Di saat itu dia masuk dalam wilayah bastu, kebungan sing kadang-kadang ya mbak mboten saged ngukur. Nah niki malah bahaya. Fal yahzar mongko becik wedya sapa sahibu wong kang duweni bastu sing model ngeten iki, kajembaran sing model ngeten iki, wedya makron ing makar ing tipu daya kopian kang sama. Aja-aja iku kok men sekedar kowe dilulu karo Gusti Allah sithik ben lali engko sakbare kowe arep gak diparingi neh. Kama kala kaya oleh dawuh sapa ba'duhum setengah ulama. Futiha wis kebuka alaya ing atase ingsun. Apa sing kebuka? Babun macem babun lawang minal basti saking lawange kajembarane ati. Suatu ketika atiku karo Gusti Allah dibuka jembar banget. Rasane iki ora enek apa-apa blas. Rasane iki ora enek sing bingungno, ora enek sing medeni. Kabeh serba lepas. Akhire fazalalku moko banjur kepleset sapa ingsun. Akhirnya aku kepleset krana kebacut wong Jawa ngarani keladuk wani kurang duga ngoten. Kuwanenen sampai muni-muni ya ngene iki lho wong nek cedhek Gusti Allah ini jero atiku terus. Sampai wani muni ngoten niku. Nggih niku kadang-kadang mboten netepi tata kramane. Ya senajan to mungkin sing dirasakno ndeke kaya ngono tenan. Tapi kewetu omongan ngoten niku mboten netepi tata krama. Wong Kanjeng Nabi mawon sing luwih makrifat mboten nate matur ngoten kok. Niku maksudnya ngoten. Karena aku kepleset fahujitu mongko banjur den aling-alingi sapa ingsun an maqami saking maqam ingsun. Akhirnya bar kuwi aku malah gak iso roh rasane apa-apa neh. Atiku buntet. Wis biar kan. Malah wiridan barang wis mek enggel-enggel tok ora enek labete apa-apa. Gara-gara tau kebuka sithik kepleset. Intaha wis rampung apa kalamul Imam Abdul Qasim Al-Qushairi, gawe Imam Abdul Qasim Al-Qushairi. Wonten malih dawuh sing berkaitan kali soal al-bastu kali al-qabdu niki. Wa qad ra'aitu lan teman-teman ningali sapa ingsun Syekh Ibnu Abbad ningali kalaman ing dawuh maksuton kang jembar, kang luas, mustaufan kang sempurna, jembar luas mencakup segala aspek fi adabil qabdi kang nerangno tentang tata kramane qabdu wal basti lan tata kramane jembar. Dawuh sinten? Kalaman li sayyidi kedue Gusti ingsun Abil Hasan Asyadzili, Syekh Abil Hasan Asyadzili radhiyallahu taala anhu. Wonten dawuh saking Syekh Abil Hasan Asyadzili ingkang dawaken soal tata kramane nalika nglungguhi panggonan qabdu utawa nalika nglungguhi panggonan bastu. Mula fa ahbabtu mongko seneng sapa ingsun an azkura yen to nutur sapa ingsun hu ing dawuh mau hauna ing dalam kene kitab. Aku seneng lek kitab iki tak tulis tak nggo nyebut dawuhe Syekh Abil Hasan Asyadzili. Litatimma supaya sampurna bihi kelawan kalam apa al faidatu faidah alati kang ta'arudha kang wis nampelaken lah maring faidah
sapa al-muallif Syekh muallif Abil Abi Ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullah taala. Wa in kana senajan ana apa kalamu Syekhi dawuh Syekh Abil Hasan bidzalika ing dalam soal tata kramane qabdulan bastu mau iku a'amma luweh sampur luweh numrambai iku a'amma luweh numrambai mimma tinimbang saking barang wa kang utaima iku inda ghairihi ana sandinge liyane Syekh Abdul Hasan min a'immati sufiyah saking pira-pira imame pemimpine wong ahli tasawuf. Menurut pengamatanipun Syekh Ibnu Abbad menika dawuhipun Syekh Abdul Hasan As-Sadzili kang badhe dipun dawuhaken niku mangke niku dereng enten imam-imam ahli tasawuf sing dilentrehaken soal qabdu kalih bastu sing nyumrambai kados dawuhipun Syekh Abdul Hasan As-Sadzili menika. Terus pun didhawuhipun ngeten. Qala dawuh sapa Syekh Abdul Hasan As-Sadzili radhiyallahu taala anhu. Dawuhipun al-qabdu wal bastu qallama yakhlu 'abdu minhuma. Al-qabdu tawi suasana sumpek, suasana mengkerep, suasana jibek. Wal bastu lan suasana jembar, suasana bunah. Iku qallama yakhlu setitik banget yakhlu bisa lepas sapa abdu kawula minhuma saking qabdu lan bastu. Setitik sanget tiyang sing nggih mboten qabdu mboten bastu niku setitik banget. Setitik banget. Sing kathah tiyang niku mesti lek gak tumi boten qabdu dia mesti tumi boten bastu. Niku pun sing kathah. Tapi enten sing mboten qabdu mboten bastu niku enten. Kados sing didhawuhke kapan niku? Nalika wong niku pun qabdu pun bastu, nalika niku mboten piget atine diqabdu ya ora krasa lara, dibastu ya ora kemlelek. Dan niku mengke kalih bisola terus diculne ora dilebokno teng bastu, mboten dilebokno teng qabdu tapi langsung tengene rahmati Allah Subhanahu wa taala. Lah niku sedikit banget sing ngoten niku. Sing kathah nggih. Ngulang alih bar qabdu bastu. Bar bastu qabdu. Inna ma'al usri yusra. Fa inna ma'al usri yusra. Terus Faiza farqa fansab. Sing terakhir iki sekarang. Wa ila rabbika. Kowe aja seneng dibastu, aja seneng dilepas saka qabdu. Seneng ning pangeranmu lah niki. Niku arang-arang. Tapi krana dibaleni ping pindho. Pak inna ma'al usri inna ma'al usri. Niku pancen sing akeh niku. Niku wong kesenggol atine sithik ya wis ruwet. Nggih. Mayar wong. Lek teng kantor ta itu iso nyileni anak buahe kaya ora enek wong teng kantor niku. Basa tok omah dipermuti bojone tok nek kukur-kukur ya. Dadi qabdu. Ngoten nggih. Teng kantor bastu ning omah qabdu. Engko pas ning omah bastu mergo minggu-minggu seneng-seneng rekreasi karo anake karo bojone, dina Senin ditagih atasane lha iki surat-surate urung dadi wis qabdune. Iku pancen setitik sanget yang sing saged lepas. Lepas nggih mboten teng qabdu, mboten teng bastu niku setitik banget. Wa ma utawi qabdu lan bastu iku ya ta'aqobani silih berganti. Silih berganti niku sitok teko mesti sitoke lunga, sitok teko sitok lunga. Kok karo-karo gak teko niku jarang. Niku ya ta'aqobani kata aku pilih kaya silih gantine wengi wan nahari lan rino. Niku kaya silih bergantine siang dan malam. Nek bengine teko awane lunga, awan lunga bengi teko. Nah, sing penting napa?
Sing penting napa terus sampai nek pas rino terus ngoyo bendang bengi. Mergo lek rino panas. Apa tah lek bengi kudu ndang rino bendang padang. Salah ampun ngoten. Lek cara niki. Sing penting kudu paham lek pas bengi Gusti Allah ngongkon napa, lek pas rino Gusti Allah ngongkon napa. Lek pas qadhu tata kramane piye, lek pas bastu tata kramane piye. Mergo qadhu kuwi ya enek tuntutan peribadatan, artinya posisi kehambaan jangan sampai hilang. Begitu pula ketika bastu tuntutan kehambaan itu juga tidak bisa lepas. Cuma padha-padha kon nilai dhewe ngenane sing diterang ini kalau wong sing pun makrifat cara enteng-entengan beban niku luwih enteng lek diqabdu daripada di bastu. Mergo lek diqabdu cara wong dilungguhno ning kursine sing sak pase. Tapi lek di bastu niku duduk kursine nasibe malah kaya Petruk dadi ratu. Atase puno kawan jomos on dadi bos. Ya pada ketara mawon printat-printute omongan. Gampang kepleset. Lah nek jomos dadekne jomos iku pas. Ngoten. Nah, tapi niki mboten saged milah-milih ngoten niku mboten saged. Mboten saged wong niku enten tuntutan kehambaan. Wal haqqu tawi Allah iki tasih dawuh Syekh Abdul Hasan Asy'ari. Wal haqqu ta'i Gusti Allah Subhanahu wa taala iku yang tadi ngeridani iku marem cara Jawa. Marem sapa Allah mingka saking sira, marem al ubudiyata ing sikap dadi kawula fima ing dalem qabdulan bastu. Dadi sing dimaremno Gusti Allah ora kok lek kowe berhasil menghindari qabdu mlebu ning bastu utawa kowe berhasil mempertahankan bastu, kowe berarti wong sukses mboten. Sing diridani Allah niku sapa-sapa sing ning jerone qabdu kok iso nglungguhi kehambaan di dalam qabdu, maka itu diridani Allah. Sapa-sapa sing diparingi bastu kajembarane ati kok isih tetep nglungguhi posisi kehambaan di dalam bastu itu, maka itu yang dapat ridho dari Allah. Dan pamangkana mongko soma paman mongko tae sapa wong iku kana ana apa wektune manane ku al-qadha suasana sumpek sulit susah falayak mongko ora sepi apa sapa man ora sepi min an ya'lama saking yen to ngerti sapa man sababahu ing sababe qadha Allah ya lama utawa orang ngerti sapa man. Niki bedane nang ngaten iki, wong niku nalika diqabdu karo Gusti Allah, niku bedane lho. Mungkin dhek ngerti sebabe, mungkin mboten ngerti sebabe. Susah hati niki mungkin bisa diurut sebabe, mungkin mboten ngerti sebabe. Saniki monggo diurut siji-siji. Wa asbabul qabdi. Nek sing niki sing kena diweruhi lho nggih. Wa asbabul qabdi utahe pira-pira sebabe qabdi. Sebabe wong gampang ketekan susah. Ati sumpek, ati jibek iku salatun ana telu. Sampeyan paham itu lan kelek penak lek apa. Nomor siji wong sumpek niku pertama sebab zambun ahdas tahu. Nomor siji zambun dosa ahdas ta kang wis gawe anyar sapa sira. Kang anyar teko sapa sira ing zambun tegese ada dosa yang baru saja kamu lakukan. Nek dosa sing srodok kulino dilakokno bisane malah ora patek susah. Wis langganan. Bisa demikian itu dosa anyar jenis baru yang zaman tidak pernah melakukan sebelumnya. Kok melakukan dosa baru itu biasanya dadaan, zaman terus susah. Audunyan sebab nomor loro audunyan utawa ana urusan dunya zabat kang ilang apa dunyan angka saking sira. Au naqasat
utawa ilang sebagian. Suda niku lak ilang sebagian. Au naqasat utawa suda apa dunyan laka kedue sira. Sebabe wong susah sing nomor loro mergo ana urusan dunya sing ilang saka awakmu utawa suda. Biasane panene full 1 hektar 7 ton. Lah kok saiki mara kurek 1 hektar karek 7 kintal. Nah niku suda. Utawa blas dak panen. Niku dunyan dahabat angka. Biasane ngalor ngidul nuding wong merintah wong kabeh do sungkan kabeh do manut. Lah bangsa di demo lengser saiki ora nek sing reken. Niku jenenge dunyan sing ilang. Biasane ngalor ngidul lunga nganggo mobil saiki numpak lem. Niku nggih susah. Kata niku barang sing pun kadung disemengi kok terus ilang utawa suda. Niku mesti mbuh pirang menit mesti susah. Lung tegesan mawon dicolong wong susah. Saestu niku bar nyopet rokok niku diselehno ning ndi ngono man. Dibalen dite wis ora ana niku goleki. Napa menen karek sitok niku tok. Wah wis. Niku iso susah niku. Iso kebu ngoten niku. Nomor 3 audzalimun utawa ana wong sing zalim. Yu'zi kang larani sapa zalim ka ing sira. Mungkin reh nglarani binafsika ing dalem awak sira, dijotosi, dikamplengi, ya digraut. Au fi irdika utawa ing dalem harga diri sira. Difitnah, dituduh sing ora, dilokno, dilokno ning ngarepe wong akeh, dirasani, ya digosipno sing ora sak benere. Utawa au yansibuka. Sampai pada tujuan termasuk zalim niku mungkin napa nglarani ning awak, nglarani ning harga diri utawa sampai nyatoni agama. Au yunsibu utawa nisbataken bangsaaken sapa wong zalim ka ing sira dibangsaaken libori dinin maring wong kang ora beragama. Kowe dianggep wong sing ora beragama. Lan susah. Tarekohmu kuwi tarekoh sesat. Lah nggih ati dadi ciut. Nggih lho nggih. Awale dalem utawa liyane mengkono-kono kabeh. Tapi intine 3. Faktor diri sendiri berbuat salah. Nomor 2, faktor kesenangan yang hilang berupa dunia. Nomor 3, faktor orang luar menyakiti diri kita baik secara fisik maupun secara harga diri. Nah nek ngertos sebabnya ngeten mungkin cara wong nambani penak. Kuwi Pak kok mara sepet oh klipen ngono ya disebul ngoten kok pun bar. Lah nek kena apa ya? Mbuh mara-mara sepet ngono. Angel iki. Lah niku kudu teng dokter ahli. Delalah dokter pisan kelilipan pisan. Faida waroda mongko tetkalane wis tumeka alaika ing atase sira apa alqabdu sumpek serba terbatas serba sulit min ahadiyati asbabi saking salah sijine iki pira-pira sebab. Kalau kamu sedang mengalami sumpek karena salah satu sebab 3 tadi, fal ubudiyatu mongko ta sifat maula iku tak tadi menuntut apa ubudiyah, menuntut antar jiain ing yen to bali sapa sira ilal ilmi maring ilmu. Jadi kalau kamu sudah mengalami qabdu sing model tahu sebabnya ngeten iki, maka kamu sebagai hamba dituntut oleh Allah untuk kembali kepada rujukan ilmu. Ilmumu ngomong piye? Ya ilmu baku tentang agama tentunya. Mustakmilan kali wong kang nglakoni lahu maring ilmu, maka ilmu yang sudah kamu ketahui harus kamu amalkan. Kama amara kaya oleh perintah ka ing sira sapa Allah Gusti Allah taala, sebagaimana Allah telah merintah kamu.
Kamu tahu apa? Nek kowe pas dosa kabeh wong ngerti ta? Wong dosa niku diperintah apa kali Allah? Tobat, ya perintah tobat. Itu saja yang bisa kamu lakukan. Soal bertobat kowe dadi bunga apa ora usah mbok mikir. Ngoten lho. Jadi lek upamane susah mergo dosa. Mergo dosa akhirnya atine susah. Gari-gari wis bertobat bareng pangga susah ae. Lho aja ngono. Wong pancen perlune kowe digawe susah karo Allah iki ben ibadah. Dan nek kowe iso ibadah rupa tobat, yaitu nikmati saja tobat itu. Ngulah langsung penak. Betul usah ngenteni dilem wong barang. Wala aku natane wis ora dosa barang kok dituduh ambek wong-wong lah wis. Iku mengke mboten ndang beres-beres. Amma fi dzambi, anapun ing dalam soal dosa iku pabi taubati mongko kelawan taubat. Jadi penyelesaian secara keilmuan nek wong dosa niku kudu ditambani, diselesekno nganggo taubat. Napa cukup taubat tok ditambahi ben luwih mantep wal inabati lan balekno persoalan marang Allah. Inabah niku pun boten ngreken liyane Allah. Taubat sing bener-bener namung ten Allah. Wa talabil iqolati lan nyuwun iqolah, penjagaan saking Allah. Jadi upama dosa niku nggawa akibat, ngoten lho. Akibat napa? Akibat wong-wong ngamuk, nggih njaluk tulung teng Gusti Allah supaya dijaga. Ngoten. Pun niki mun balike kan teng Allah tok. Justru bareng lakoni dosa akhirnya piyambake nemoni pelungguhan ibadah telu. Nomor 1 ibadah taubat, nomor 2 ibadah inabah, nomor 3 ibadah iqamah. Oh ngoten. Inabah niku lho man anab niku. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah niku man anab. Niku inabah. Iqalah niku jaluk dijogo, jaluk di napa istilah disiapno tebusane ngoten. Jadi upama enten tuntutan secara hak adat ya ben disiapi Gusti Allah dhewe. Wong mboten mampu sampean. Nggih ta? Upama sampai nuntute anak Adam sing sampean dosane niku sampai nuntut tengah akhirat ya. Sampean njaluk disediani persiapan tuntutan itu tengah akhirat. Mulane nggih siap-siap kirim Fatihah niku sing tau dilarani. Nek dosane dosa menyangkut tuntut menuntut. Lah nek dosane namung nyangkut diri sendiri, ya njaluk dihapus mawon saking Allah. Sing penting aja sampai diadili. Aja sampai diadili. Lek perlu ora usah diadili lah. Karena sudah tidak ada aspek hukumnya. Nah niku yang pun bah. Niku lek soal dosa. Wa amma fi madzhaba. Anapun ing dalam persoalan, ing dalam perkara zahabakan ilang apa mangka saking sira rupane minat dunya saking dunya. Auna koso to sudo apa ma. Nek soal susah iki soal bondo dunya, kedudukan ning dunya iki, maka penyelesaiannya pakai apa? Pabrik taslim, mongko iku kelawan pasrah. Pasrah niku tegese dia tidak perlu takut menghadapi resiko. Niku jenenge wong pasrah. Bukan kok berarti wong pasrah niku menengae ora lapo-lapo mboten. Maksudnya pasrah niku resiko apapun yang akan diberikan Allah dengan hilangnya harta benda, hilangnya ini semua akan aku terima karena aku hamba. Saya tidak perlu memilih-milihkan Allah untuk mengatur saya. Apapun yang ada sekarang ini akan saya terima. Niku jenenge taslim. Waridho lan ridho. Waridho lan ridho itu tegese antara enak dan tidak enak sudah menjadi satu. Niku
Ridho. Sesudi dah. Niku definisi kula dhewe lho. Lah cara Jawane ridho niku lek digawek ridho niku dimaknani rela, lila niku terus dimaknani ikhlas. Mboten kok mung ikhlas tok, ikhlas niku lak ikhlas cara Jawa, ridho cara Jawa niku rada beda. Jadi maksud ridho niku teng mriki antarane sengsara kalih mboten sengsara niku padha senenge. Dilokno karo dilem niku pun padha rasane niku namine ridho. Nah, dadi lek sampean duwe donya ilang utawa donya manggon tengah ati wis ridho niku pun mboten pingget tengah ati. Wal ihtisabilan amrih ganjaran. Maksude salah setunggalipun tuntunanipun Rasulullah lek kenging musibah niku siji nggih jelas innalillahi wa inna ilaihi raji'un kan gambare wong ridho niku. Gambare wong ridho, gambare wong taslim. Disamping iku nyuwun ganjaran atas kehilangan ini. Saya mohon dengan kehilangan yang mestinya saya ini harus gelo ning nyatane enggak gelo Gusti, maka ketidakgeloan ini sama nilai tersendiri. Betul lho nggih. Mula sing ndek kapan niku nate kula terangne nggih. Kula baleni neh apa-apa, menawa sing ngrungokno kok rada siji. Nah, jane persoalan apa to? Antarane wong pikir sing lunga Jumatan karo wong sugih sing lunga kaji kok. Padha-padha dinilai haji. Jadi innal Jum'ata hijul fuqara wal masakin. Salat Jumat iku kajine wong fakir, hajine wong miskin. Napa dalam apa kok dianggap padha niku? Padha-padha ninggal perkara sing didemeni. Wong fakir niku nek ora buka toko mawon, ora sempat cara nuwun sewu tukang becak niku kok terus menggok ning masjid Jumatan, ora janggol kira-kira sak jam. Iku lek pas ana penumpang ning njure jam kuwi niku wis kelangan anak 5.000 dhewe. Lah bagi wong sing cumpon 5.000 niku larang regane. Persis kaya larange wong sugih kelangan 20 juta. Ngoten lho nggih. Wong sugih niku ninggal bisnise 40 dina niku pun abot. Kaya dene abote wong fakir ninggal pekerjaane dienggo Jumatan. Ngoten. Jadi sing marai diarani hijul fuqara wal masakin niku napa sebabe? Lek wong sugih ninggal kesibukan duniawine tumuju teng Makkah Masjidil Haram niku kan hijul baiti, nejo dhateng Allah. Lah semanten ugi yang fakir niki ninggalno pasare, ninggalno becake, ninggalno penggaweane ditumuju dumateng masjid. Niki nggih hijul baiti. Nah, dari situ ada kesamaan. Ada kesamaan ikhtisab, hitung-hitungan ganjaran. Bukan soal jumlah, tapi soal bobot rasa. Lho, betul lagi. Soal bobot rasa. Bocah cilik kelangan layangan pedhot. Niku gelone kaya Pak Harto kelangan presiden. Lho saestu niku. Bocah cilik niku wis kadung wah, dikit mau sambitan niku menangan terus. Wabeh pedhot mergo disambit layangane dhewe moro-moro enek layangan anyar teko ndek kesambit pedhot niku gawelane persis kaya pedhote pangkat presiden saka Pak Harto. Lha ngoten dene kok bar enek hiburan liya njur dadi gak gelo niku lak urusan liya. Sejine ampun niku. Tapi pas semendale aku persis. Sak nalika niku sami persis sing iko ya nangis. Kelangan layangan yo nangis, kok yo nangis. Cuma gak ketok mawon. Tapi sesuai niku mengke nggih, nek gelem balik, nggih to nggih. Balik nek urusan, nek gelem balik mulih nggone mae, njur karo mae mara dibusi, terus disalini klambi sing resik, terus didulang ndok goreng, wis layangane wis ilang. Wis gak dadi pikiran iki kan. Niku lek cah cilik, nek bocah umur 70 tahun ya sejene. Ya karek gelem balik ning Gusti Allah napa mboten niki persoalan. Dadi lek iso ikhtisab nyuwun ijol teng Allah
Sing langkung sae niku biasane malah mandi. Pun nate kula critani nggih. Ummi Salamah Kanjeng Nabi. Derek. Pancen iki wong anyar teko-teko. Nek eling kula mpun eling. Tapi ora apa-apa lah dibaleni nek. Rumiyin niku wonten tiyang nggih suami istri namine Ummi Salamah kali Abu Salamah. Ummi Salamah niku garwane Abu Salamah niku sing kakung. Dijuluki Ummi Salamah Abu Salamah itu putrane namine Salamah. Lah niku hijrah ringkes mawon iki. Hijrah ke Madinah niku luar biasa cara cobaane ajeng derek hijrah Rasulullah niku. Berarti sampai ketangis-tangis. Mergi Abu Salamah pun hijrah rumiyin. Nah, Ummi Salamah kalih keluargane mboten oleh melu. Kaya dipingit. Lha niku sing Abu Salamah niku teng Madinah nggih nglarani mergo kangen karo Ummi Salamah. Sing Ummi Salamah nggih nglarani. Napa? Pengen nyusul Abu Salamah. Lah besan karo besan keroyokan putune sing jenenge Salamah niki. Niku ruwet persoalane ning akhirnya bisa diselesaikan. Akhirnya Ummi Salamah nyusul hijrah dateng Madinah. Mboten ledangu enten peristiwa perang Badar, enten peristiwa perang Uhud. Si Abu Salamah niku derek perang Uhud. Derek perang Uhud. Teng perang Uhud niku pupune niku kenging panah beracun. Tapi mboten sampai sedo. Ngantos bubar perang kondur teng Madinah panggah napa ditambani waras. Tapi karena niki panah beracun jabone waras, tapi jerone tesih racune merambat. Ajeng gal sekedhik gerak terus sedo. Kanjeng Nabi niki nalika Abu Salamah napa gerah niku nggih sering disambangi kali Kanjeng Nabi. Terus dawuh kata-kata si Ummi Salamah niku pun bayangno kaya-kaya mboten mungkin lek napa si Abu Salamah niki mboten sedo niku mboten delok parahe gerah iki. Bangsa munajat sedo niku Abu Salamah sempat ngriwayatno hadis. Monggo sing jenenge Ummi Salamah kali Abu Salamah iki cara wong ngono wis pokoke kaya Rara Mendut mek Prana Citra. Pun sak dunya ini ora enek sing didemeni kejaba Abu Salamah menggawe Ummi Salamah. Usamatan si Abu Salamah ajeng sedo niku pesen. Anu ya, Bu, aku pesan, aku ngerti kowe iku sak dunya ora enek sing mbok demeni kejaba aku. Tapi dadi wong mukmin, dadi pengikut Rasulullah kuwi ora enek lakon tumindak sing paling bener kejaba manut tuntunane Rasulullah. Nah, aku iki tau didhawuhi Rasulullah ngene, Bu. Lek kowe kena musibah iku nomor 1 ndang muni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sing nomor 2 kelangan barang sing mbok demeni kuwi kowe ndang ikhtisab ahtasibu niku tegese jaluk ijol napa jaluk nilai ngoten. Jaluk nilai dengan datangnya musibah itu ada ujian minta nilai yang terbaik. Aja lali sing nomor 3 jaluk ijo sing luwih apik saka barang sing ilang. Wa astahlifu. Nah. Akhire mula saka kuwi engko lek aku mati, Bu. Kowe aja pisan-pisan kowe nangisi aku. Gak seneng. Kowe kudu ndang muni innalillahi wa inna ilaihi raji'un nomor 2 dan jaluk ganjaran mergo aku dipundhut karo Gusti Allah
Sing nomor 3 njaluk ijo sing luwih apik. Lah niku sing Umi Salamah sempat ragu-ragu. Lha iki sing dawuh Rasulullah lho. Bu. Sing dawuh Rasulullah. Aku mung sekedar nyampe. Lek kowe percaya ya lakonono, gak percaya kowe. Akhire saestu mboten ledangu si Abu Salamah kabundut. Sedo. Lajeng si Umi Salamah iki ndonga. Persis kaya sing dijawone Abu Salamah. Tapi pas dugi sing nomor 3. Nggih. Ya Allah, kula ridho. Kula pasrah innalillahi wa inna ilaihi rajiun kaping kalih saking musibah niki kula nyuwun imbalan ganjaran sing setimpal saking napa ujian sing jenengan paringi niki, panjenengan paringi penilaian kula dados kawula panjenengan sing sae. Sing nomor 3 sedang mboten wani omong. Njaluk ijo sing luwih apik mongko. Atiku dikadung kemantel karo Abu Salamah. Nek sampai aku njaluk ijo sing luwih apik kok terus terus piye ngoten lho. Niku tapi karena ini perintahnya dia yang saya sayangi. Dan ini wasiat dari Rasulullah juga. Kau waktu omong, dia tetap donga niku kanthi tertata apa sepatah-sepatah. Ya bae tetep nyuwun wa astaghfiruha bi khairin minha. Kula nyuwun ganti kalih musibah niku wau dengan yang lebih baik. Rupane niki mandi. Mandi. Geger yang Medina. Mergi selama napa kurun waktu niku wau mboten enten apa dereng nate enten tiyang muhajirin sing sedo. Pertama kali sahabat muhajirin sedo sing di luar perang lho ya. Sedo di luar perang niku nggih Abu Salamah. Sampai Ummi Salamah niku dadi nuncara sakniku pemanek koran terus dadi gosip. Dadi umbalan-ambilane berita ning koran ning pasar. Sahabat-sahabat kabeh dicerita mesakne Ummi Salamah. Akik demen-demene duwe bojo Abu Salamah, akik demen-demene duwe rumah tangga tentrem wong putrane nggih kathah. Sae-sae putrane niku kok moro-moro ditinggal sedo Abu Salamah, kate Ummi Salamah kuwi rapate iso nyambut gawe. Sampai dijuluki Ayyimul Arab. Satu-satunya janda di Arab. Jadi ya rondo liyane ya akeh. Cuma yang paling menonjol jadi bahan pembicaraan. Ngoten nggih. Sampai kabeh do welas, kabeh do mesake niku nggih Ummi Salamah. Delok kesolehane, delok ketaatane teng Rasulullah. Delok tanggung jawab teng putra-putrane niku mesakne sangat. Akhirnya niku sampai menyentuh perasaan Umar bin Khattab. Umar bin Khattab kersa badhe nglamar dhateng Ummi Salamah. Cekap idahe ajeng Umar bin Khattab nglamar. Jawabipun Ummi Salamah soal kawelasan istilahnya apa nggih? Iba panjenengan datang kula sak keluarga matur nuwun Umar. Tapi nuwun sewu tinimbangane kula mengke dados garwa sampeyan. Ning ati kula tasih seneng dateng almarhum Abu Salamah. Niku malah niku jenenge juweng-juweng ati kula. Mula sampeyan niku katimbang mangke kula juweng-juweng ati kula dhewe terus terang mawon kok kula niku nuwun sewu ngremehaken panjenengan mboten niki ngati-ngati teng tembe mengke. Timbangane mangke dados mboten penak ati kula lan jenengan pun rumangsa dadi garwa kula dados bojo kula terus mboten kula perhatosaken mergi kula sik nglangut kelingan Abu Salamah mawon mengke sampean tersinggung lan niku ndadekne kula dosa. Mula timbangane ngoten
palang boten usah mawon. Pun Umar pun boten ditampi. Terus bergunjing niki piye Umi Salamah kuwi dilamar Umar kok ora gelem ya mesakne lha kok sing nanggung jawab anak yatime sapa anu macem-macem lah ya komentare tiyang iki sampai akhirnya Abu Bakar sing maju. Abu Bakar sing maju sami Abu Bakar ya cara istilah teorine leh kandha niku sami intine welas mesakne ora kok masalah apa-apa tapi mesakne tinimbangane kok anakmu akeh ora ana sing nanggung jawab wis rek nganu sampean dibujuk jawabe sami niku wau sak donya niki rumah kula mboten enten tiyang sing saged napa ngilangi kesan nggih ngilangi nggih jenenge wong pun dadi bojo nungsang jempalik nyebotangi lara-lara wong loro kok bangsa sakniki ditinggal lunga kok terus kula seneng-seneng niku mboten tega aku. Nggih nek timbangane kula mengke nglarani ati panjenengan pun kadung dadi garwa panjenengan mengke malah mboten sekeco ya palang boten usah. Terus dadi gunjingan malih dangu-dangu Kanjeng Nabi piyambak sing lama. Jawabane sami. Nggih, jawabane sami. Tapi Kanjeng Nabi mboten nuntut jawaban sak nalika niku. Iku hakmu. Kowe ora perlu jawab saiki. Pikiran dhisik. Engko liya dina aku tak rene maneh. Usa dugi jawabanipun tesih sami wae. Ngene lho ya. Umi Salamah. Alasanmu kuwi langkung komplit nih timbang sing dienggo alasan teng Abu Bakar kali Umar. Nek alasan kang siji kula niki langkung remen dados umat panjenengan katimbang kula dados garwa panjenengan. Kranten dados garwanipun Nabi menika nuntut apa wonten tuntutan tata krama ekstra sing boten sami kali saliyane Nabi. Lah mongko kula rumangsa boten mampu netepi tata kramane dados garwane seorang Nabi. Timbangane kula mengke kuwalat. Mergi panjenengan Nabi panjenengan pantupun pirsa lek kula niku tresna kula tenggene Mas Abdul Salamah kados-kados boten saged ical. Kaping kalih dalam hal lumagos kula niki pun sepuh garwa panjenengan sing sanes-sanes tasih kathah sing langkung ayu. Lah kula mengki nek mboten saged marenaken panjenengan malah dadoske mboten sekecok jenengan mboten ridho. Terus seorang suami lek pun mboten ridho tenggene istrine dos pundi. Sing nomor 3 anak kula niku kathah. Jenengan niku dados pemimpin tanggung jawabé sampun kathah. Kok tesih kegundelan tanggung jawab ngurusi anak-anak kula niku mengki lak nggih. Jenenge kula niki dadi umat sing boten tata krama tenggene Nabi. Jane nggih cara wong omong niku wis kaya wong kena memorandum. Kayak omong ya. Tapi Kanjeng Nabi tasih wonten kesempatan kawula. Alasanmu telu kuwi bener kabeh. Panjen nyatane ya ngono tenan. Tapi ana perkara sing kowe lali. Cocok karo apa sing mbok aturna mau lek aku iki nabi lah kowe iki umat. Jenenge nabi kuwi misalamah ya lek ndonga mandi, kowe lali ta? Soal hatimu ketok-ketok Nabi Salamah. Minggu insyaallah lek tak dongakno kowe lali insyaallah diluwe lali. Diluwe. Nomor loro lek soal anakmu akeh.
Iku persoalan ora dadi soal anak akeh pirang-pirang. Wong anak angkatku ya pirang-pirang padha ae. Ya ayo disapa bareng-bareng ora niku ora ndadekne aku keberatan. Wong aku cilik ya kulino sengsara. Sing nomor 3 soal kowe wis wong aku ya wis tuwa. Aku iki ladenane ora njaluk rena. Iki sing penting ayo kunjung katresnan minangka kanggo nanggung jawab bocah yatim sing pirang-pirang iki kena dienggo contoh umat liyane. Minangka junjung berkat rahmatan lil alamin. Iku lah akhire Ummi Salamah oleh uja sing luweh apik. Niku lah ceritane lah, monggo wektune pun telas. Monggo terima kasih kami donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah fi ni'mahi wa yukafi mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sabbitna fid dunya wal akhirah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.